pamilih dhateng sinten kemawon niku boten klethu. Merga sing jenenge katresnan niku boten kenek disuwun, boten kenek dipun tampik. Ning sakniki niki Bathari Dresanala niku pun dadi garwane panengah Pandhawa Raden Janaka. Lah niki. Lah nek tesih legan nganten boten napa-napa nek ajeng jenengan royok. Ning nek niki nek jenengan royok niku mangke sami mawon ngrusak pager ayu, ngrebut bojone wong. Bakal tak rebut kok. Aku mbok anggap salah ora apa-apa ning tumrap aku. Tumrap panemuku gagahe wong lanang ki nek wis iso ngrebut bojone wong. Saya meneh iso ngrebut bojone kancane yoga lah kuwi. Oh, lah wis aliran sesat iki. Rusak nek duwe pakem kaya ngono kuwi genah rusak. Iki engko lek enek paribasan wedang jahe bunder tutupe genah kancane dhewe kok digaglak dhewe. Wonge teko iki. Oh. Jahe sing ndi? Ketua yoga ketoke. Mbah ora edep kok. Sing baku aku kudu kelakon dhawuh lawan Bathari Dresanala. Dasare aku wis dipayungi Kanjeng Ibu Bathari Durga kok. Lah dalah. Lenglenging driya mangu mangungkung kanduan rimang leleno tanpa kanin wala yung dados ingkang ibu menika nayogyani ya kok malah kepara titi mangsa iki sebono ngarsaning Kanjeng Rama pukulun Sangjang Jagat Giripati kok lho lah niku mangke jenenge rusak ajak-ajak ngupaya golek kanca rek ngaten niku ora susah kakean gunem tanpa guna. Titi mangsa iki Kanjeng Ibu bakal minta ana ngarsane Kanjeng Rama Pukulun. Supaya misahake Kakang Janaka kelawan Yayi Bathari Dresanala ing pangangkah supaya kaboyong ana ing Tunggul Malaya. Mula kang saka iku kok dawuhna marang abdiku kinasih Kalayaksa kinen nderekke lakuning sun munggah ana ing kayangan. Nggih, menawi mekaten nggih kula namung nderekke mawon. Mula kakek budal dina iki kok mlaku. Yayi Kalayaksa kinen jampangi lakuku kok. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Kalayaksa kene madurane Kalayaksa.